Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholawat sholawatullah alaih wayanalul barakah kullu man sholla alaih. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Sudah pernah bertemu dengan saya apa belum? Sudah. Lebih sepindah niki rontok kaget saithik nggih. Mboten enten sing nggih. Encene wonge rontok kaya mak lampir nggih. Niki mak lampire Bojonegoro. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu sing nate panggih kalih kula alhamdulillah, yang belum pernah bertemu dengan saya iki ngapunten sing kathah, memang konsep dakwah saya sengaja tidak sama dengan yang lain-lain. Kula gadah cara dhewe, duwe gaya dhewe, duwe konsep dhewe. Kenapa saya punya konsep sendiri? Supaya jenengan tidak jenuh, tidak bosan dengan gaya ngaji yang gitu-gitu aja. Ibarat uang mangan, lawae kok kuwi terus mesti bosen. Begitu juga cara saya supaya jenengan tetap semangat ngaji. Yo dikai reno-reno, biasanya sego pecel yo ganti soto, diganti rawon, nggih napa nggih? Nah, niki ngajak jenengan sedaya supaya semangat ngaji. Kula gadah ciri khas. Ciri khasnya nomor 1, nyenyeng endel kenelita. Nyenyeng endel kenelita. Memang wong endel niku penting. Penting. Ibu-ibu kok gak endel karo bojone, bahaya nek bojone dipek wong. Nggih? Makanya ibu-ibu nek karo bojone sing ngetek, "Papa, ngoten nggih." Pak Lurah kok gak patek endel karo wargane, mesti dianggap sombong. Pak polisi kok mau plorak-plorok tok ya dianggap sombong. Ya kudu endel nyopo-nyopo jamaahe. Nggih napa nggih? Nyopo-nyopo tanggane. Amin Allahumma amin. Pun malih sing nomor kalih ciri khas kula mungkin di tengah-tengah ngaji wonten lagu-lagune. Wow, Pak Pol sampun request lagu Bojo Loro nggih Pak nggih? Nggih, Pak Lurah nggih pun request lagu napa Pak? Ya Bojo Loro pisan. Saking kecamatan nyuwun lagu napa? Sido Rondo. Nggih. Niki Pak TNI napa Jambu Alas? Los mungkin siap sedaya nggih? Bojo Loro, Jambu Alas, Sido Rondo. Sido Rondo apa Sido Duda? Sido Rondo. Nggih, pun sing nomor 3 ciri khas kula salame nek ngaji bolak-balik niki badhe salam malih mboten napa-napa nggih. Dek menawa nek salame bolak-balik rahmate Gusti Allah didono dhateng kula jenengan bolak-balik. Maghfirah Gusti Allah didunke dhateng kula panjenengan bolak-balik. Nikmate kalih Allah didono bolak-balik, dipethukno kalih kula bolak-balik. Umpama jenengan dipanggihne kula bolak-balik bosen napa mboten? Saestu. Tukang inceng-inceng ki bolak-balik pethokan aku neh ki bosen apa ora tukang inceng-inceng? Kanca-kanca YouTuber kae bosen apa mboten? Aku sing bosen nyawang sampean. Nggih Bapak Ibu, niki nyuwun sewu salame kula tambah, mugi-mugi kanthi tambah salam tambah barokah. Tambah salam tambah rahmah. Tambah salam tambah syafaah. Tambah salam tambah sehat, tambah salam tambah umur, tambah salam tambah rezeki. Mandar muga kabeh sing rawuh dalu punika rezekine lancar, sing duwe dagangane laris, dagangan Joko menawa nek Joko kerak,
dagangan perawan menawa nek perawan teyeng, dagangan duda menawa nek duda klempraan. Mergo kebetulan sing ngaji wonge rondo. Lah ya sing diposting nang ngene apa jenenge pengumuman iki lho, kula niki rondo, kita kok suweneng to karo rondo. Kancane janda semakin di depan. Ya. Iya hidup janda. Nah, makanya Mas MC aku duwe komunitas jenenge KJB, komunitas janda bahagia. Oh. Oke, para janda bahagia tepuk tangan dulu dong. Oh, elah suweneng sing rondo-rondo. Aku terus curiga, jangan-jangan Pak Polisi dan Pak TNI ini datang sampai Pinara Mangut Muarem ki penasaran rondone semonyor-monyor apa. Yang ini iki lho Pak wonge Pak. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sing gak ada usaha mugi-mugi usahanya sami sukses. Termasuk usaha kula mencintai bapak-bapak. Sing gadah rumatan muga-muga rumatane ngendak-ngendok metang-metang munak mana. Amin. Ah, sing gak ada tanaman muga punan panen. Sing duwe utang muga-muga ndang lunas utang. Sing penting wong nek duwe utang, ki nek pengin ndang lunas kudu niat nyaur utang. Kadang-kadang utangin jenengan ki gak lunas-lunas mergo awang-awang nyaur alasane kanggo kebutuhan liyane. Nggih napa nggih? Wiradok luwung kadang-kadang enek sing lali barang. Kadang-kadang sampai dadi satron barang. Hati-hati sing dadi sabab musababe kula jenengan iso mati suul khotimah mergo duwe utang urung iso nyaur utang. Wis muga-muga nang iso nglunasi utange kabeh. Amin Allahumma. Nggih, kula wangsuli kula tambah salamipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi miwiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmanipun Gusti Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Monggo sarang-sarang qala rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Al-ayah amma ba'd. Hadratul kurama wal fudala, para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai, para ibu-ibu nyai, para sesepuh bini sepuh, para tokoh-tokoh ingkang kinurmatan, ingkang tansah kita ajeng-ajeng fatwa luhur ugi barokah-barokah doaipun. Saderengipun dalem matur panjang lebar kula nyuwun agungipun samudraning pangat sami dhateng para kiai, para sesepuh ugi para tokoh, bilih dalem boten menyebutkan nama-nama panjenengan karena memang seperti yang ibu-ibu, bapak-bapak sampaikan, para jamaah sampaikan, baru pertama kali bertemu dengan gue dan dalem nggih nembe pertama sowan wonten mriki. Dados dereng pirsa asmanipun panjenengan sedaya kula nyuwun leganipun penggalih, nyuwun agungipun samudraning pangatsami. Monggo Bapak Ibu sesarengan kita ndongaaken beliau penerus perjuanganipun Kanjeng Nabi, beliau sesepuh kula panjenengan, guru-guru kula panjenengan didongakno mudah-mudahan beliau niki pinaringan sehat wal afiat. Mudah-mudahan pinaringan panjang umur. Mudah-mudahan pinaringan istiqomah.
Mudah-mudahan pinaringan kuat, sabar momong kula panjenengan sing kadang-kadang kelakuane aneh-aneh. Amin Allahumma amin. Ingkang kula hormati para pejabat sipil maupun non sipil, di sini ada Bapak polisi. Malam Bapak. Pak. Pak. Kula teng mriki. Rahul, aku di sini Rahul. Oh, sehat nggih? Bapak TNI, nggih perwakilan saking kecamatan. Bapak Lurah sing pundi nggih? Oh Masya Allah sing manis niku ya Allah. Kita dongaaken mudah-mudahan beliau-beliau ini kita terus para pejabat yang amanah. Amin Allahumma. Amin. Membawa keberkahan untuk kita semua. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kula hormati segenap panitia, terima kasih banyak pada malam hari ini saya sudah diundang ke sini sehingga saya bisa bertemu kali panjenengan sing mengera kenal dadi kenal, nggih. Sing mengera dulur dadi dulur. Jenengan gadah dulur modelan potongan kaya kula seneng napa mboten? Saestu. Cius. Heeh. Alhamdulillah. Muga-muga dadi dulur donya akhirat. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu untuk panitia yang luar biasa. Ingkang kula hormati ugi sedaya para hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya tanpa terkecualikan, dan tidak lupa juga untuk teman-teman pendukung acara mulai teko Kandarah, apa Mas ki jenenge Kandara Mas? Panggilan iki Mas Om to Pak D iki. Tuwek-tuwek ngene iki. Aku ki jane ki wis ngrondo 6 tahun ki mbok yo dicepakno sing nom-nom ya Allah. Cepakno nang butak-butak tuwek-tuwek ngene iki. Tuwek sing ngatasi tenan apa ora ketoke lelen jamu dhisik ki, Bang. Nggih. Namine grup napa niki? Reza. Wis muga-muga laris. Barokah. Oh nggih, bisa terus semangat mengajak jamaah untuk membaca sholawat. Amin Allahumma amin. Bolo-bolo syuting, bolo-bolo son, wis muga-muga kabeh laris manis tur barokah. Amin Allahumma. Tidak lupa juga untuk teman-teman MBG. Siapa? Mas Banser ganteng. Ya, mudah-mudahan selalu istiqomah. Siapa kita? Lah kok mong rong glintir liyane ndi ki, Mang? Suaranya kok hilang. Siapa kita? NKRI. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki nyuwun sewu kula tak pinarak tak yai nggih, nyuwun sewu nggih. Tanpa ngurangi rasa hormat, nyuwun sewu kula pinarak teng inggil. Amit nggih. Mak lampir tak lungguh sik nggih. Bapak Ibu, monggo wonten kesempatan dalu punika sadèrènge dalem matur panjang lebar kita sesarengan melahirkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah sudah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta nikmat-nikmatnya sehingga Masya Allah tabarakallah malam hari ini kita merasakan mendapatkan nikmat yang sangat luar alhamdulillah. Ini kok ciri loro. Shallu ala Nabi Muhammad. Nikmat luar biasa nopo ingkang kula panjenengan tampi wonten dalu punika kathah salah setunggalé kula panjenengan diparingi awak sehat wal afiat. Apa-apa niku lak ya intine sing penting sehat sih. Mas yo duwe akeh nek gak sehat ya ora iso maem apa-apa. Ora iso nikmati apa nek sehat iki Masya Allah lawuh ditutuli kecap wis enak gak apa. Lawuh ditutuli napa jenenge sambel korek enak gak kaprah. Lawuh karo kerupuk toh yo enak gak kaprah. Mergo awake awak waras iso ngibadah. Awak waras iso ning sawah alhamdulillah penak. Hehan angger esuk iso ngibadah kanthi sehat esuk iso ngibadah bangun tidur iso jamaah subuh mergo sehat sing masak iso masak ya mergo sehat sing teng pasar saged teng pasar mergo sehat sing tugas saged tugas mergo sehat alhamdulillah tengah wengi iso ngibadah mergo sehat
sehat. Nek tengah wong ngibadahe napa Bapak Ibu? Tenan to. Maco, gelengane sak pira cah? Halo. Tahajud apa puk-puk? Puk-puk apa tahajud? Uang ki masih yo ora sehat, puk-puk ya awang-awangan singkur-singkuran. Nggih napa nggih? Sing penting sehat. Alhamdulillah. Awak lara yo awak lara. Ora iso apa? Ora iso apa? Awak waras iso ngibadah, iso mergawe. Alhamdulillah penak. Alhamdulillah wis mulai mengine umat iki. Kene sing mulai gorok kok kono sing watuk berarti satu hati. One heart. Tenang Pak D, kula pun sangu obat kula tak salah pinggil iki lho. Jadi obatku mengi kok mendhuwur aku ngono. Alhamdulillah. Jenengan setuju diparingi sehat, niku nikmat yang sangat luar biasa. Mergo wong iso ngibadah salat, iso ngibadah golek ma'isyah, iso ngibadah reno-merno mergo awake sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah, mila kula jenengan sakniki diparingi sehat, nok ngibadah sing tenanan. Nggih napa nggih? Nok ngibadah sing semangat, ngibadahe kula jenengan aja disepelekno, terutama ngibadah salat 5. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Pancen ngibadah salat niku mboten enteng. Abot. Apa maneh nek subuh ki abot tera kaprah. Zuhur yo abot tera kaprah. Asar yo abot tera kaprah. Isya yo abot tera kaprah. Lah mila kula nek matur dhateng jamaah dhateng dulur-dulur sedaya, ben ngibadah ki ben gak krasa abot, nek ngibadah aja diniati mergo kewajibane dadi wong Islam. Nek ngibadah mergo kewajibane wong Islam niku jek ngibadahe cah tekan. Nek ngibadah niku diniati mergo awak dhewe iki jek butuh Gusti Allah. Oke? Sip. Ngibadah apa wae nek diniati jek butuh Gusti Allah, sing kaya aku apa-apa Gusti Allah, sing ngurupi aku Gusti Allah, niku ngibadah krasa enteng. Dan nek ngibadah krana kewajiban biasane abot ape salat Isya engko sik bablas adzan subuh engko sik bablas dadi subuh campur duha. Shallu ala Nabi Muhammad. Dados kula jenengan kalih Allah diparingi sehat, ayo hal-hal apik iki dilakoni kanthi semangat. Oke? Kewajibane tugasé dadi wong Islam, ayo dilakoni kanthi saestu. Sak lintune kula panjenengan diparingi sehat, Masya Allah, alhamdulillah. Kita sebentar lagi akan menyambut bulan kelahirane kecintaan kita, cinta kita, penolong kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan Maulud, bulan yang suci, yang senantiasa kita bulan Maulud, bulan yang suci, yang senantiasa kita hormati, tersebut dalam Alkitab Isa Al-Masih putra, tersebut dalam Isa Al-Masih, tersebut ahlawa. Sing wingking gak nyaut blas mboten saged, Bu. Babar pisan. Abang ngebiru lampune disko. Awak aku rumas. Kok fasih kabeh nek kon ngene iki. Bojo sing njaluk bojo sing tuwa Allah dalah
kok pinter kabeh ya nyanyi lagu ki nggih. Padahal lagu ki lak ya lagu guyon to nggih. Lah lagu sing kula jak nasi dari awal lagu ngilingne kula panjenengan ben padha bahagia menyambut bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi, menyambut hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mauliduhu bimakah wa hijratuhu mauliduhu wa hijratuhu huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul asfiya'i huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul asfiya'i marhaban ahlan wa sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, kula panjenengan badhe mlebet wonten bulan yang sangat mulia. Kemuliaannya karena apa? Karena lahir manusia yang tidak punya dosa. Karena lahir penyelamat kita nggih punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, sing bakal nulung kula panjenengan teng akhirat dudu Pak Polisi. Pak Polisi akeh dosane. Sing bakal nyelametno kula panjenengan teng akhirat dudu Pak TNI apa maneh. Dosane tambah akeh. Sing nyelametno kula panjenengan mboten Bapak perwakilan saking kecamatan iku ya salah akeh dosane. Apa maneh Pak Lurah. Sing nyelametno ya dudu tukang syuting ya akeh dosane. Sekali nyuting maksiat hisape 80 tahun. 80 tahun. Nah, saiki takoni bolo-bolo syuting kuwi lho. Wis pira ping pira nyuting wong-wong wedok-wedok sing pas nyanyi udo ngono ping pira? Ngitung napa mboten? Mboten ngitung. Jenengan badhe nyuwun syafaat, nyuwun pertolongan dateng tukang MC malah nemen ki. Iki menungso ora patek jelas wae reokan ya reokan. Wae jaranan ya jaranan, wae pengajian ya pengajian. Dhek konsepe ora amar makruf nahi mungkar, gak nyamar makruf nyambi mungkar. Jangan badhe nyuwun tulung kula walah masam nok bunyai masam tersape alah pret. Nggih napa nggih sapa sing muni tambah nemen. Wis tuwek ki tobat meneng ae nek ngomong ati-ati medhun sampean iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Tenggom wis bunyai ustanjah kaya ngene iki wis bugajah ngene iki wis mesti jaminan mlebu swarga. Belum tentu. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Modene nek muni nggih kok meyakinkan ngono. Coba nek neraka jejer karo sampean aku ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila nok memperingati Maulid Nabi sing tenanan. Nggih? Biasanya nok pas benjing tanggal malam kali 12 Pak kan nggih disuwuni berkat. Nggih. Saking masjid disuwuni berkat, saking musala disuwuni berkat, putra-putrine sing keteng pondok sing sekolah disuwuni berkat. Nek gawe berkat sing tenanan. Nggih, kula jenengane ya Allah, mantu anak direwangi sampai adol-adol sawah. Nyunatno putu direwangi, gelange didol, kalunge didol. Betul napa betul? Apa sok mbeno awak dhewe tuwek di rumah? Belum tentu. Awak dhewe lara diopeni belum tentu. Apa maneh nang akhirat disyafaati yo preketek mblegedes pret. Betul? Lah ngono nok gawe duwe gawe kanggo ngenakno nyenengno anak nyenengno putu tenanan mosok cah kanggo Maulid Nabi berkate dibuka isine berkate Yudarmi dadar karo me. Dateng mriki nyuwun sewu tasih usum tiyang damel berkat Yudarmi napa mboten? Mboten. Enek MC-ne iki lho. MC-ne iki lho berkate Yudarmi. Dan biasane wong medhit-medhit ngono ki Mas MC ya wong Bojonegoro ya tunggale wong Ponorogo sing dadi MC kae lho ya. Ya. Biasane wong-wong sing medhit-medhit ngono ki biasane kan ngenten berkate kan diijolke nggih. Nek sing bagian medhit ngono wayah berkat lewat didelok. Alalah moh nduk glundung ngono.
Alamuh lele emoh kono ayam bakar. Nggawa berkate loro mulai nyangking 6. Yang mriki enten sing model ngeten niku. Wonge teka lanang to wedok. Kudunge rupane piye? Ijo. Aku ki ya kudungku ijo marai. Tiange teng pinarak teng ngandhap napa teng inggil? Wis tuwek iki nek ngendikan sing ati-ati. Sampeyan ndang medun. Oh, wis persiapan nganggo anti janda. Modele akike ya dipadakno rupane ijo. Kamu lop-lop sama aku ya. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Milo apresiasi luar biasa kangge panitia, Masya Allah, Maulid Nabi acarane meriah kados ngenten nggih. Ngene iki nyewa son ki ya ora murah. Gom nyek. Lah, kanca-kanca ki ya ora murah. Nggih napa nggih? Sotenge ya ora murah. Bunyaine ya ora. Lah, kene jenegara kok ngeklek dadakan iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Persiapan pasti mengeluarkan dana, insya Allah dana barokah. Dana yang dikeluarkan panitia dan para sumbangsih iki sing dadi sabab musababe insya Allah disyafaati kalih Kanjeng Nabi. Wis menengae sik mari ngene. Sampeyan iki aku mengunggah mbok olor-olor, teko kene mbok kei tulisan. Nggih. Niki tulisannya saking MC Bunyai I love you full. Sepurane Mas. Aku sembe pawang ke loro kletekne mbek polisi. Ora usah ngarep-ngarep aku sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah Bu, tiwas mbek sampean ngendhekno umur sampean nyengiti ra kaprah. Lah ra ngono kok ngenteni suweket mang kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tak cerita nggih. Cerita niku incrit-incrit tapi rata. Turnya Bapak Ibu Kanjeng Nabi niku gadah paman. Pamane Kanjeng Nabi asmane Abu Lahab. Enten Abu Lahab kare Abu Halo. Niki sing tak critakno Abu Lahab. Ngantuk napa mboten? Tasih semangat. Aku sekadung macak monyor kene delok to kudungku yo bling-bling gitu. Kuku palsuku yo bling-bling apa neh? Bathuke yo bling-bling. Iki utangan sesuk takon lunasi panitia. Hau. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku gadah paman asmane Abu Lahab. Abu Lahab niki mulai lahir jekek sampai mati ora tau syahadat, berarti ora tau mlebu Islam babar pisan. Bahkan tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Pak Lurah. Garuan derek Pak. Nggih, niki daleme Pak Lurah. Masya Allah. Aduh, ra iso bebas nggodho Pak Lurah iki aku. Karepku kula tangkot garuane derek napa mboten, nek mboten kan bebas los nggih. Nyuwun sewu Bu Lurah, teng dalem kupinge ditutupi mawon nggih. Niki sing ngaji soale rondo ganas iki. Lah 6 tahun ra ganas piye. Lah kula badhe nikah malih niku mikir Bu, nek oleh tuwek-tuwek model kaya ngene iki tiwas ngeroki mbek jamoni, ras dina ndi lah kon ngerok. Iya nggih. Nek oleh nom malah dipinteri ngerokok, ya aku hidup iya nggih. Dadi bingung kula niki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, Kanjeng Nabi niku awal-awal dakwah niku kados jenengan pas badhe nyalon lurah. Setiap wong dipuruki, setiap omah dipuruki, dirayu dijak mlebu agama Islam. Lah tiang-tiang niki sing badhe dijak kalih Kanjeng Nabi dipuruki kalih pamane sing asmane Abu Lahab. Kang, enten napa Kang? Diingi ponakanku jirene krungu-krungu dolan omahmu Kang. Nggih Kang Abu. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa. Ngomong apa? Kepo banget sih.
Kayak jenengan sengane kepo ngoten lho Bu, nggih. Lah ngomong apa mboten ngomong napa-napa, namung ngomong dijak mlebu agama Islam. Agama Islam itu adalah agama yang menyelamatkan di dunia maupun di akhirat. Abu Lahab pripun jawabane? Aja percaya. Aja ngandel ponakanku ki tukang sempro. Ponakanku tukang tipu. Wis akeh sing ditipu karo ponakanku. Itu salah satu contoh Abu Lahab ngerusak perjuanganipun Kanjeng. Berarti tiang jahat, tiang zalim. Tapi nyuwun sewu, senajan Abu Lahab niki tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, Abu Lahab niki tiang sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi, Abu Lahab tasik pikantuk syafaat. Lah kok iso? Halo. Piye ceritane wong zalim kok jek oleh syafaat? Masya Allah, nyawang aku tenanan, Masya Allah. Aduh, indahnya bulan tak seindah wajahmu, manis madu tak semanis omonganmu. Manis nak pengen nyilek duit niku manis. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih. Kok saged Abu Lahab sing zalim sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi sing kafir jekek niki asal syafaat? Ternyata ketika Kanjeng Nabi lahir, salah satunya orang yang paling bahagia menyambut kelahiran Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu apa Kanjeng Nabi lahir sampai kleru-kleru gara-gara tulisan nyah iki lho ganggu wong tok. Oh, nek mengatakan cinta ki nang WA wae to jeneng kene. Kayak karo sapa wae. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Salah satunya orang yang bahagia menyambut kelahiran pun Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu Kanjeng Nabi lahir, alah. Abu Lahab seneng. Saking senenge Pak Lurah di WA, Pak Lurah ponakanku lahir Pak Lurah. Pak polisi lo wayahe tugas jadi telepon, Pak polisi ponakanku lahir Pak polisi, ganteng, irunge mancu, kulite resik koyo aku. Sampai dia itu membebaskan budaknya, saking senenge nyambut Kanjeng Nabi lahir. Lah niki padahal kafir, padahal zalim, padahal tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi niku pikantuk syafaat. Syafaat sing ditampa kalih Abu Lahab napa Bapak Ibu? Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi lahir dina napa? Tanggal 12 dalam Rabiul Awal. Setiap hari kelahiran Kanjeng Nabi, Abu Lahab bebas siksa kubur. Biasane ben menit, ben detik, ben jam Abu Lahab niku disebeti Pak TNI kalih malah jeyedet, sirai jeyedet, sikile jeyedet, lambene jeyedet, makane lambene MC sing hati-hati. Jeyedet, tangane jeyedet, kabeh disebeti, kabeh disiksa setiap menit, setiap detik, setiap jam. Cara lagune ngene, hancur lebur tulangnya serta hancur lebur serta hangus karena dihimpit bumi, karena dihimpit bumi sebagai dosa. Insan yang berdosa di masa hidupnya ngewetek nyaut buan terdadak keleru menjalani siksa di dalam biasanya ben menit, ben jam, ben detik disebeti,
nyiksa. Tapi setiap hari kalaupun Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul Awal Abu Lahab bebas siksa kubur. Malaikat sing bagian nyiksa cuti ditakoki, "Lho kok cuti, Lek?" Mulut tanoke. Maulid Nabi niki mawon sing kafir zalim pikantuk syafaat napa malih kula panjenengan sing iman dan cinta dhateng Kanjeng Nabi syafaate double fi dini wa dunya wa fil qabri wa fil akhirah. Amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Ya Rasulullah ya ayo kota amale karo mlaku yo laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya sing ngejak vokale sapa ora pengen ngejak vokal aku mah tiringi mah aku pengen tiringi kandarae tok muwetekan modele delok cara wong ayu lebu bingung modele iki wapok ora min gelo ben duwe kenang-kenangan disentaki mak lampir Bojonegoro kake. Ayo Mas, rasa ngajak vokal-vokal ke la ayo. Amer ket mengkon rong lagu ditambahi lagu. Lho ketono amer suaraku lu penak ya wis rak ngono. Ayo Mas. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadza antal murtaja halah jam terbang mesti tekoni tole ngono musah wong tuwek ya kurang adat lho la sangat Iswa lana ya habib Iswa lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah ila masat ayami kok gak gelem banter kenapa sariawan apa piye wa kaful mustafa kalwar tadi Lho kan dari mak lampir ki rewel
Rencane sing medine wong iki rata-rata wedok ki napa nggih? Nggih. Sunder bolong. Kuntilanak. Nah, suster ngesot. Mak lampir. Makane wong wedok ki medeni wong. Niki nek gak mergo wong wedok isra ngarah tuwek-tuwek kaya ngene iki. Sing mboten nek nyaut nggih. Wa kaful mustafa kal wardinadi. Wa itrahu yabqa ila masat ayami. Allah Allah. Wa kaful mustafa kal wardinadi. Allah Allah. Wa itrahu yabqa ila masat ayami. Allah Allah. Huwa amana waluha kudu digendangi lho, gak kabeh kudu digendangi lho. Kene iki seniman, Mas Sam geteh seniman, dadi roh gak pas ki. Ayo, lho mak lampir kok pembok lawan. Delok to dekenganku bebek TNI karo bebek polisi. Kenapa? Ayo. Wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi. Muhammad. Masya Allah. Sing Abu Lahab, sing kafir, sing zalim, sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi mawon pikantuk syafaat. Napa malih kula panjenengan alhamdulillah. Mila kula elingake malih besok nek disuwuni berkat-berkate sing enak, sing istimewa. Nggih napa nggih? Lawang setahun pisan blok. Kok kebangetan nok ndok glundung. Halo. Apa maneh yudar mie dadar karo mie. Nek gawe dadar Masya Allah medhit campurane tepung sak kilo. Endoke siji. Ben krasa sedep Pak polisi dikei micin sak sendok. Nggih napa nggih? Dirisi brambang bawang lombok karo godhong bram, bang tetep cempeh balut cempeh. Ya, paling ora yo pitik panggang siji alhamdulillah, gurami utuh gede siji alhamdulillah. Semakin istimewa yang kita persembahkan untuk peringatan Maulid Nabi, semakin istimewa syafaat yang kita terima. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Awak dhewe kabeh niki kok ya arep-arep disyafaati kalih Kanjeng Nabi, betul. Fitini wa dunya wal akhirah. Mbah Kong, kula nek pas dalu-dalu gak iso turun kula Mbah Kong nggih. Maklum cah kesuwen dadi rondo nek bengi yo kelop-kelop. Makane kula sakit niki asline perkara napa? Kula masuk angin. Nek bengi jarang tidur nggih. Kula nek bengi-bengi niki Mas nggih karo nglamun-nglamun. Wong bagus aki nyedar. Ongak kepragaku sirna lara bronto ning atiku. Sing ngriku mboten ketinggal, Bu. Mboten ketok blas. Ya wis aku tak pindah ya. Gara-gara saya laku derewang langan uga kene. Ketinggal nggih? Nanggap balah iki. Sing penting emsene aja iki pokoke. Boten guyon. Niki cara kula nambah seduluran ngeten kalih guyon. Nggih. Wong nek gampang tersinggung berarti ngopine kurang adoh. Betul? Wong gampang baper ketara ngopine kurang
adon. Nah nek tiyang ngopine adon niku pun biasa digojlok-gojlokan iki ora gampang baper. Oke? Wong bagus saking nyedah onge kepragaku sirna lara bronto ning atiku amarga kapindho wayang mueng pikirku hei wong pegat tresno nuduh sayangku pindho kang tanpa tresnaku mring sliramu. Oh Pak Lurah, Masya Allah, cahayaning bulan kang sumunar yakti kang dadi. Ternyata lagu ini punya makna dalam tentang hubungan kita dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong bagus saiki nyedak, wong bagus itu kok MC gitu tuh. Wong bagus niku sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekep kula Kanjeng Nabi, lindungi kula Kanjeng Nabi, syafaati kula Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi bin maringi syafaat kudu piye? Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan. Kula jenengan kok cinta dateng Kanjeng Nabi, cintane aja pasang surut kaya air samudra, ombak samudra, tapi cintanya selalu cinta, cintanya istiqomah, cintanya konsisten, cintanya lumintu, ora cinta rok asem. Berarti yang Bojonegoro kali Ponorogo ya padha ya rok asem sami nggih. Kadang sak kudune, sak perlune, sak pingine, nek pas sedih eling Kanjeng Nabi lagi nek pas dia tagih utang lagi eling Kanjeng Nabi. Mila monggo kula panjenengan dalu niki ayo bareng-bareng peringatan Maulid Nabi niki konsisten dalam mencintai Kanjeng Nabi. Cinta niku pripun, Bu? Bu, buktine jenengan cinta dateng Kanjeng Nabi pripun? Ngestokaken dawuh. Nok cirine MC-ne cinta ngene. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Terus aduh mereka cinta itu tidak hanya di mata. Kula jenengan lak dereng nate tanggi Kanjeng Nabi nggih. Tapi kena apa nang ati kok enek. Kok iso piye? Piye to nyaut-nyaut ku harap engkau kan terima walau dipandang. Konser ini kan kudu klipe. Namun hakikat kita yang rasa. Cinta gak harus di mata, tapi cinta ada di hati. Suatu hari-hari di akhirat pastikan. Masya Allah. Apal kabeh wong kene tiba nggih. Alhamdulillah. Dados wonten Maulid Nabi niki kula badhe ngajak panjenengan untuk cinta secara konsisten dalam Kanjeng Nabi. Cintane terus menerus. Lah buktine cinta dateng Kanjeng Nabi, wonten ibu sing jawab ngestokaken dawuh. Napa malih? Halo? Jenengan cinta tuh dateng Kanjeng Nabi? Cinta aja atau cinta banget? I love you full. Cinta sekonyong-konyong koder. Lope sak kerenjang nopo sak kebun. Lah bukti nem cinta nopo? Mergo cinta tok gak enek bukti semprol. Kula jenengan nok ngaku cinta dateng Kanjeng Nabi, nomor 1 ayo bareng-bareng dadi umat kebanggaanipun Kanjeng
Nabi. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi niku umat sing pripun? Pun jelas Allah sedaya sampun pirsa, ayo umat sing taat, sing takwa wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi pripun? Dadi umat sing lakoni lelakon sing diseneng Kanjeng Nabi salene taat dhateng Allah. Lelakon napa Bu? Nyambung silaturahim. Lakon napa Pak? Dadi wong lanang sing tanggung jawab. Lakon napa Pak Polisi? Dadi pejabat sing amanah. Lakon napa? Lakon berbuat kebaikan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lelakon apa malih yang penting dalam bulan Maulid Nabi niki lakon kula panjenengan nderekaken akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, nek masalah ibadah kula jenengan iki nek konflik Kanjeng Nabi ketoke jek abot. Nggih napa nggih? Tapi sak ora-orane awak dhewe aja sampe ninggalno tugase dadi wong Islam. Halo. Halo. Nah, Kanjeng Nabi niku salate mboten namung 5 waktu mawon. Kanjeng Nabi yo salat tahajud, salat duha, salat napa namine salat witir, salat taubat, kabeh salat-salat sunnah niku dilakoni. Lah awak dhewe kadang-kadang salat 5 waktu jek bolong waktu zuhur diundur-undur enten napa mboten? Wonge teka kudunge ijo nang ngisor apa nang panggung? Omahe Ponorogo ta Bojonegoro terusno. Kok greget-greget aku kowe. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, salate ngibadahi ayo terok Kanjeng Nabi. Berakhlak seperti akhlaknya Kanjeng Nabi niku kula jenengan jenenge cinta datang Kanjeng Nabi. Wonten syair Arab niki nyeritakno tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Hubban tabassamu khairan takallamu wajudu warhamu kama Muhammad. Kertas artine napa mboten? Babar pisan aku yo ora roh iki. Jeke Mas MC pirsa artine? Aku yo ora roh ki piye? Mau medhun ae piye iki? Ra roh ya wis aku kesandung-kesandung lho. Ketoke kualat karo MC-ne. MC-ne kaya kucing malati. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada syair menceritakan tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Ngaknguk mekmu lho adepno rono aja adepno rene. Mungkin bisa jadi. Mati nggih. Modele anu nggih suudzon sih. Oh tidak mekan nggih. Makanya jangan dikakkan nggih. Huban tabasamu Kanjeng Nabi niku murah senyum. Monggo kula panjenengan nok cinta dateng Kanjeng Nabi, ayo nyonto Kanjeng Nabi selain ngibadahi akhlake, ayo dadi wong sing murah senyum, aja prengut wis rupane rapate ayu petu caput cucu wae. Roh MC nang. Dupes dadi MC terkenal nang roh wong. Ini kita terkenal sithik nomor ndang mesti. Halo. Modele nek roh wong ra duwe nyepelekno. Halo. Aja prengut. Ayo terok Kanjeng Nabi, akhlake niku nek cinta dateng Kanjeng Nabi, nek roh sapa-sapa sing ramah, aurane sing nyeneng, nek monggo Bu. Pak Polisi. Pak TNI ya Allah, Pak Lurah nggih niku celake Pak Lurah sinten kok brengose manis ngoten ya. Dalam Masya Allah, tepuk tangan untuk Bapak Kapolsek ya kok manis manja nggih. Ya Allah, Pak wonten lagu kangge panjenengan, Pak. Aku mohon jangan kau cukur brengosmu. Wah. Oke. Dados nek kalih sinten mawon sing murah senyum. Monggo. Awas anggere aku rene nek teko sampean.
Nek ngendo aku kok pol-polan tak core. Kak Kapolsek niku antar sing julit. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja perengat, perenggut. Ayo duwe wajah sing nyeneng. Nek pengin diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Khairon takalamu nek matur nek ngendikan sing Kanjeng Nabi niku nek badhe ngendikan dipikir riyen kula jenengan kadang-kadang lambene metu sik lagi dipikir. Lah nek mangka kok ngomong ngono. Kok iso keceplosan mang lho piye? Betul? Leres wong slamet gara-gara lambe, wong ora slamet yo gara-gara lambe. Seduluran iso terus gara-gara lambe, seduluran pedhot yo gara-gara lambe. Bojo langgeng gara-gara lambe, duwe bojo kok pegatan yo gara-gara lambe. Makane hati-hati nek duwe lambe, nek njeplak aja sak karepe. Dados umate Kanjeng Nabi siji sumeh plengah-plengeh, nomor loro nek ngendikan sing ati lidah itu memang tajamnya melebihi hati-hatilah kau omongan asal jangan ngomongin karena dari bisa menimbulkan keributan karena dari omongan bisa menimbulkan salah lidah senjata utama bagi keselamatan makanya nek dawuh salamatul insan fi hifdzil lisan bu makanya nek ngomong sing hati-hati nggih keng napa sing tak sapa ibu-ibu mergo enek dawuh penduduk neraka ki sing akeh ki wong wedok rungokno Bu iki mesti muni umate kapan ki mengeo penduduk neraka sing akeh wong mergo napa wong wedok niku lambene lamis wong wedok eno ndi-ndi gosip tahlilan yo jek kober gosip fatayatan yo kober blonjo yo karo ndelok nganten yo karo pengajian iki yo karo delok to bunyi nek muacak delok to kuwi paling ya Allah kesuwen dadi rondo makane delok to uweksen nggodho Pak Kapolsek nggodho Pak TNI nggodho Pak Lurah modele gatelen halo sallu ala Nabi Muhammad takziah kalau takziah nek wong mati ya mentolo gosip lah iya wong mila ngene ayo pila monggo kula panjenengan terutama ibu-ibu nek ngomong sing ati-ati aja lamis aja biasano menghibah apalagi menfit nah non dinggon dadi nggon gosip kuwi wong wedok kuwi jaman biyen jaman saiki lanang wedok padha wae halo tiang jel riyen niku Pak nang ngumpul-ngumpul nang warung, nang gardu, nang pos nggih sing dibahas penggawean. Nek gak ngono anak, nek gak ngono butuhan. Saiki bapak-bapak ngumpul sing dibahas rondo. Lemasan aku rarah tapi makane dilok to ora dijak ya kudu nyaut dadakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ingat papa, ada anak di rumah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila kula panjenengan nek pengin slamet donyane, slamet akhirate nek ngendikan sing ati. Bu. Nek kalih bapake nek matur sing ati-ati nggih Bu nggih. Aja sampai bapak sampai kalap ngedukno napa talak naudzubillah min balik. Terus neh wong wedok nek senengane iki ngomel karo wong lanang nomor 1 sing lanang cepet mati. Kalau badhe tangklet jenengan pengen cepet dadi rondo napa mboten? Tapi tak nderi yo dadi rondo ki ning penake pol. Nek gak penak ra aku bertahan sampai saat ini Roma. Aku nek duwe bojo ra wani bedoni wong-wong nek ora iso plorak-plorokno bojoku. Aku yo ngesakno nek aku nikah neh mesti bojoku cepet mati ngeroh aku terus ana ususe pedhot malan.
Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Lanjut. Jenengan nok pengin gak cepet dadi rondo kaya kula, nggih. Nomor 1 nok karo sing lanang, sing nyenengno nek matur nggih Bu nggih. Ben bapake tambah sayang, tambah cinta, tambah bahagia, panjang umur. Nok teng griya basa kalih bapake. Jenengan basa napa mboten? Layak anak merapote gudak basa. Basa nggih Bu nggih. Kondur saking mriki bapake dinyek-nyek. Nyuwun sewu Kakang Mas. Ngersakake ngunjuk napa? Kopi napa jahe? Bapake jawab teh. Pipi apa lambe? Bapake jawab kabeh. Halo. Wes dados ben bapake niki panjang umur 1 nek matur sing penak. Efeke malih nek jenengan trewet, jenengan ku ndak ditinggal wayoh. Kadang-kadang lanang ki meneng-meneng ngempet terus duwe wanita lain. Kok nek wis lanang duwe wanita lain lagi gelegetun, cerik-cerik laporan Pak Lurah. Eneng apa yu? Eneng apa Pak Lurah? Pak Lurah. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup, tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Oh sus. Walau sesungguhnya diriku ini alah. Musuh wong tuwek iki angel.